dan bledek apa kerja yen wong ana proyek biyen turun gramikan arep turu adem ganginan penting saben dina iso spesial sayur rukun dadi siji bersama Grama. Sabar dino iso Dan juga untuk anak rantau yang di Bali, untuk Mas Nuryono, salam yang sukses, salam joget sehat. ya. Bareng-bareng, oh, sarap-sarap besok bareng.
bisa weling bapak dadi wong sing genah. Sayo rukun dadi siji spesial slogan dari Grana.